Iki karo seneng-seneng ngaturi Mas Garing sik yo diaturi pinarak kene. Ayo petuk serampat yo, Monggo. Sajake panjenengan ya melu mbyaking kahanan iki. Bab napa? Lah ya kuwi no, euforia perkara bola. Wah. Aku ana bolae malah ora kober garap bojo. Lah kok iso iki lho? Saben bengi tak tinggal nonton bal iki bojoku keter. Ya karo ngenteni wektu lho. Ayo anyel kari final tak tinggal. Iya. Nggih, saiki teknologi maju ora iso nonton saiki, sesuk iso nonton. Nggih. Ning arep ngono ki nek ora langsung ya ora lega. Ora marem. Asal kok 150 ora ngados ya. Kok sik to. Ora tuapuk lambemu. Wong senengane nonton karo kopyokan. Iya. Nggih. Ning ya mung kanggo ngraketke seduluran Mas ngoten niku Mas. Betul. Nggih ta? Aku yen nonton bal ngono kuwi tak jikuk intisarine. Nggih. Intisarine dalam bekerja harus bisa bekerja sama satu sama lain. Nggih. Nah, kuwi lho sing apik ki bal nggon ngono ora ana egoisme masing-masing tidak muncul. Nggih. Wah, jan aku seneng iki. Senenge bab perkawis napa, Mas? Isih ditunggoni piyai kathah dusun Samino iki pancen Saminan. Saminan apa Samino? Saminan. Oh, Saminan. Nggih, dusun Saminan iki ora mung pemirsa wayang kulit ning ya penikmat wayang kulit. Wong boyo lali kok. Muga-muga penikmat bisa munggah meneh dadi penanggap wayang kulit. Lah niku sing baku. Tanpa ana sing nanggap Wayang ora bakal lestari. Wayang ora bakal lestari terus akar budaya Indonesia musnah. Tur bakal ya semakin pudar nggih ta. Semakin pudar. Mula ngeten Mas Darang, yen ana bocah cilik sing ndelok wayang aja disepelekke dupeh kuwi isih bocah. Bener, nggih. Ning justru malah ayo diketokke bab sing nggon becik lan karben menarik si bocah kuwi mau lan dadi pengeling-eling tekane gedhe. Nah, nggih ta? Menawa sok bene dadi penanggap wayang kulit. Nggih, laras. Percaya kaya Mas Eko mbiyen panjenengane ya mung nonton tok. Nggih. Saiki ya dadi penanggape wayang kulit. Leres. Mergo ya ngluwari nadare keng Ibu Busumin sapa? Ibu Suminah. Suminah. Nggih. Dadi niki nggih pun wah jan seneng kula yen sik ditunggone wong akeh ngeten iki. Lah nggih no, arep kondur iki arep ngopo? Dadi saya esuk ora saya adem ning saya anget. Kahanane saya tentrem. Tentrem. Niki mbuktekke yen kahanan wonten dukuh saminan mriki pancen ayem tentrem. Wiwit
saking panjenenganing Bapak Kepala Desa, Bapak Parno, gitu. Sak perangkate tegese iso momong karo masyarakat. Muga-muga iso ndudut atine Pak Kepala Desa. Bab napa? Sok yen bersih desa wayangan awake dhewe ditimbali. Amin. Ya didongake warga duka saminan manggih rahayu wilujeng, panjang yuswa. Sak kelurahan Kepoh nggih. Sak kelurahan Kepoh gampang oleh golek rejeki, nggih ta? Nggih. Nek wis rejekine nglumpuk, ayo padha tirakatan lan tasakuran. Tasakuran wong jenenge bersih desa kuwi tradisi sing intine ngrukunake warga desa. Jenenge wae tasakuran Mas Gareng. Tasakuran Napa karepe? Tasakuran niku tandanipun tiyang ingkang kandel imanipun ingkang kula sebataken ngajeng. Nggih. Semakin kesini semakin tebal imannya. Nggih. Mengadakan tasakuran apapun itu yang diterima. Niku ta terus Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak kados dalu menika. Dalu niki nggih. Pun pirsani piyai kathah ngaten niki. Leres. Terus kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti malam hari ini melek bareng tirakat. Nggih. Anugerah dari Tuhan yang Maha Esa yang kita nanti-nanti. Nggih. Nanti bersyukur ya tetap nanti anugerah. Leres. Mulai yo dadi rakatan, muga-muga li adu penalti iki iso menang aku. Bagong wis. Dro ta iki? Dro no. Menang aku menang. Wis pokoke aku tetep Persipura aku. Lho kok iso Persipura iki? Wis sing main Argentina karo si apa Prancis. Oh, sing kok. tak delok ki live streaming tahun wingi bae. Lah iya. Argentina Prancis kok Persipura. Wong iki pokoke sesuk angger sing mulih ki gleleng iku jenah sing menang ya. Aku nyekel bawah kok. Aku nyekel bawah dadi draw ya tetep. Ah iya. Wis, pokoke aku nek ora nyekel Pandu ya nyekel Satris wis. Soale sing bakoh mung arek loro kuwi. Pade Martin menang. Oh iya. Heeh. Deh, Pade Martin ora nyekel Argentina, ora nyekel Prancis, nyekel Sinden dhewe. nyekel Suleka. Ora kok ya. Oh. Nembang Mas Gareng yo. Oke. Dandang gula. Ana kidung rumeksa ing wengi, teguh ayu luputa ing lara. Teguh ayu. Kuwi tembang le. Luputa bilai kabeh. Tak kira teguh seksi. Jem setan datan purun paneluhan tanana wani. Miwah panggawe ala gunane wong luput. Geni atemahan tirta maling adotan ana nyaket mring kami. Guna duduk tansirna. Sirna dudu jago. Cangkemmu meneng ah. Garing getir-getir sae. Salah kok. Wis. Ora ngukup, Rama ora ngukup, Rahwana ya ora ngukup bakale. Belung sing ngukup. Iya. Iya Mas Gareng, ayo. Kawruana sejati ning urip-urip pira aneng arca padha kudu ngerti sirikane. Apa sirikane, Mas? Aja dahar woh mundu. Nggih. Lan dolanan keluak kuwi. Terus cengkir gading milya ya iku woh ing nur. anunane Mung sira ingkang waspada anyaketna wa ing aren rina wengi tindak witing kedep tesma aku nyawang slendang biru
jagone menang kok munggah kudu joget. Betul. Iya no. Roy Martin. Timbang tak kon jajake. Yo. Sapa ki sing? Mbak Ririn. Rit. Nano. Ah iki jajake jagone kalah ki mejeng. Ririn. Seket lho Reng. Menengok tapuk. Iya ya. Aku ora bakal lali. Wah, sesore kok kudu nesu e Gareng. Wah, ajire tak bakon iki kok. Pokoke sesuk sing menang jajake Solekah. Yo. Hamung ngenaki hati. Nanenena Ora tekan batin setiamu. apa? Wira swara setunggal kali 3 Mas Tarmadi tok ijen ya. Selendang biru yo jiro luhya. Selendang biru. Yo suwuk guru Pak Mbak Ririn. Yo. Tatapan janjimu. Wah, penak ya Ren. Boh. Kula yen ora siap kalah ya aja totoan. Kagek ora siap kalah totoan ya akhire emosi. Ora rezeki ning malah ku darah tinggi. Ah, kuwi omongane sing menang. Wah, sik ta. Garek iki apa ta? Lah wong kuwi Ora iso. tontonan untuk dinikmati kok ditonton. Lah nggih ta, gareng ya semen. Wis ora buka kowe Rek. Sok sing kalah ya sabar sok ya ono bal men. Iya. Mas Gareng, Nun, mang jlentrehke tembang sampean niku pripun? kawrana sejatine urip, urip pira ning arca padha urip ning donya iki kudu ngerti sirikane. Sirikane apa? Aja ya yo. Gareng. Takone aja emosi to. Wis semen mantekne wae. Aja dahar woh mundu. Oh. Woh mundu ki yen disawang nyenengke niki yen dipangan iso marake murus ning weteng. Tegese wong ki aja sok seneng blegere utawa gebyare tok. Mergo gebyar apik urung karuan sama dengane apik. Nggih, aja kebondrok utawa kepancing gelaring lair. Lair. Terus Lan dolanan keluak kuwi lak ireng. Nggih. Aja sok dolanan barang sing peteng. Cengkir gading milio yen kowe milih kudu nganggo kencenging pikir. Nah, mula nek milih jago nganggo kencenge pikir. Cangkemmu meneng ah. Kowe garek iki wis meneng ora aja kerbok kuwi kowe. Terus Ya iku wohing nur. Agar mikir milih ki nganggo pikiran kenceng, Nggih. entuke wohing nur entuke Pepadang. pepadang. Ning Nggih. ya tetep sira ingkang waspada. Anyaketna wohing aren lina wengi tansah eling. Nggih. Wohing aren niku kolang kolang-kaling. Mung sira ingkang waspada anyaketna wohing aren rina wengi. Nggih. Tindaka witing klapa entuk dening Glugu. tindaka sing lugu aja neka-neka. Oh, Nonton, nggih. dadi wong ki rasane neka-neka nonton apa ketoprak ya ketoprak, nonton bal ya nonton bal aja totoan barang. Kadung menang kok Le. Oh, menang iki ya nritik ngono kuwi nek mulang kok. Kuwi mulia nek kira-kira ora. Oh, bola bali. Mula anu Mas Gareng contoh kados Eyang utawi Ibu Suminah niki. Nggih. Sugenge mung tansah lugu apa eneke. Mboten neka-neka. Nggih ta, nadyan sugih ora semugih. Nadyan ana ya terus ora kumingsun niku. Mula banjur bisa ngentas para putra-putra. Nggih. Iso ngedumke rezekine
ora rupa duit ning rupane tontonan kaya ngene iki. Nggih, niki jenenge dana rasa ya, Mas. Gawe senenge wong liya, Nggih. gawe bahagiane wong liya. Orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Wong sing iso seneng ngerti kancane mesem guyu niku wong sing luar biasa. Itulah Bu Sumina. Nggih. Ayo, iki repen sawetara tetembangan. Nggih, leres. Kula nyuwun tulung Mbak Eka Suranti karo Mbak Eka Priyatini isih. Ayo kene jumeneng wong loro kene. Ayo. Nyejak ning kiwa kotak kene. Iki duet Kosek to. Gah, duwe piye to? Eka karo Eka iki lak duet Moh, oh ya le. Wingi tak parapi, wah piye wong loro duo Malah elek ya. Ayo ki biru ki Argentina to iki. Ah. Waduh. Garing kok isih wae. Iki pas iki Argentina Karo Prancis pas. Eka mewakili Prancis. Prancis. Duh. Yo iki wonten sing ngersake kutut manggung kok diaturke didum piyai loro iki. Cocok. Iki duo. Duo Eka. Duo Eka Suranti karo Eka Uget-uget. Heeh. Duo Wis to. Oh, mbok menawa kok dadi kondang. Malah elek. Ngadeg ah, ngadeg koncone do ngadeg. Iki apa ora lara kowe dinekke ngadeg. Wong mau ki wis ngadeg. Kuwi ndodok karo ngadeg dure padha. Kowe Mbak Yuku lho, jane Mbak Yuku sing tak tresnani dhewe. Lho kuwi. Iya ta. Ning aku arep ngelokne PC rawani aku. Tak iya. Lah kena lambemu wis muni. Rawani. Genah kene wis ngadeg kok iso kon ngadeg. Iki ning kene iki aku yo ngadeg le gareng yo ngadeg, kowe iki yo ngadeg kok. Apa aku kon ndur salon? Lah kok ngentuti kowe piye? Oh iki wis pol. Pol. Pire wis renek. Pir rumangsamu dolanan ngono. Iya. Iki wong tenan kok. Iki wong Lah kok iki ra wong tenan to. digenahno wong tenan. Monggo ayo diaturke sik. Ayo. Nggih. Kutut manggung didum wong loro. Saiki saka Mbak Eka Suranti sik. Monggo ayo Mas Gareng dimatke. Oke. Deh kaya apa suarane Mbak Eka iki. Monggo. Yo. Wayahe wus. Ya. Sing bahagia iki wong Seragen Mas Gareng. Oh sapa? Seragentina menang. Oh iya. Bahagia. Ayo. Wengi Elak. Jas suarane apik ya, Rek. Apik ora apa rusaku? Kok kok nesunan iki ketemu iki. Semen. Mbok wong iki sing kalem ning ngerti iki ngantem teguh ya menang iki. Ojo nesu-nesu. Sing enong totoan anak buah Mas Bayu totoan 20.000. Modaroe kowe. Ora. Yo lanjut. Di sini-sini bose. Nesunan apa to? Lah ngene lagi nembang penak-penak sikile mbok penyak. Kode. Wis ajake ya kalah kuwi. Kalah lek. Kode. Kode apa? Piye? Duitku kok balekke. Kecekur. Ora iso. Pade goreng ngidak sikilmu ben tularan men karepe. Cakeme kae. Kan kanane men tidak sikile terus men. Yo. Arsa. Aha.
Nani muni Hup. Saiki genti. Genti kacilik ya, Reng. Ya, ayo. Oh ya. Ayo Kak, aja kalah karo Eka gede. Iya. Piye terusan? Loh, iki dilem kok. Udah wis diabani karo Mas Gareng no. Ayo. Ning pelang. Iya. Ning pelah. Jas, ongkekane nyamleng. Nyamleng ora rusakmu, durusakku. Nyampleng kok menang lele. Ayo. Keringan. Jas. Bagus. Nah, Jagoku. Anggung nyameng mana. Allahu Akbar. Oh, piye ta? Yo, saiki Mbak Eka Suranti. Manggung. Aja kalah. Sing kalah ya sing Prancis we. Mas Gareng. Ngabani sing kempul. Oke, ngon. Ngon. Melek ngon. kung Kempul ngon. Gus. kang Pindho ngon. Gus. kang Ping telu ngon. Gus. Eka. nggih Ngabani sing kempul ya, Kak? Oke. Oh, sik Eka cilik. Ulang. Heeh, ngabani sing kempul. Wis ping 3 ta iki? Nggih. Ha, betuke ya. kung Papat ngun. Ora gelem aku. Ya ora komplit ta. Papat Pak Mangun ngono. Oh iya nganggo Pak. Lah, ngono. Ayo. Kene ngun to. Iya. Apa mau yo? Ayo. Ora Mas Mangun. Oh, wah. Yo. Ayo. Mas Mangun. kang Papat. Pak De Mangun. Wah. saiki 5 Ayo ganti Mas Gareng. Lima ngon. Kalah. Wis mah apa-apa mah iku. Cangkeme kasar. Wong dikongkon wong tuwa kok bengok gah. Wis to, engko tak nai nang-nangan. Ya, oh. Weh, Mah, piye ta? kutut manggung kok losok jumong blung. Lah wong akon ping 5 kempule ya kowe kok. Ora sida tak ingun. Alah, wis padha wae. Lagu lama. Oh, ya. tangane iki lho Nek Pak De Gareng penak ya ngene aku. Iya. Ya, Mbak. Waduh. Iki gak deledek. Sing kae wong sugih duit ya enak. Nano neno Eka cilik yo get. Nggih. Mong ombo-ombo. lha sing bener apa Monggo. lho lek gareng ning ngomong jare ombo-ombo ngono Kuwi nggone lek bojone. Wong edan. Monggo monggo. Neno nano. Monggo monggo. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga mangga.
neane lano lanjut anyang-anyang tapi oh iya kula tiap arape uget-uget iki mergo ora iso meneng kula Mbak Eka Suranti, ayo. Pramitra kami Ora gitu. Wilujeng rawuhipun para tamu sedaya. wis rapi ae. sing marahi ning judi entuk sangu ya. Lah iya. Wah. Ya. Wah sing keterima bengi iki mung Sarmadi. Lah ngapa Mas? Ditutke Ibunda. Oh menika Bu Sarmadi to? Alah. Oh alah menika Sarmadi Oh, ditutke. alah aku marah yo urung tau petuk Bu Sarmadi ya. nggih. Wah saking Sragen sing karan Bu Terong nika. Oh iya. Nggih, wah. Cara kok terong. Nah iya. Ropok. Pak itu ngene garwane to Pak Sarmadi. Yo. Kudu nyongkleng, Cok. Mangga ayo. Yuk, ah. Yuk Mas Gareng. Yuk. Kudu nyongkleng tumpahan Sarmadi. Ngempek datang keterimane Ibu Suminah ya Mbak Eka Suranti karo Mbak Eka Walang Sangit. Leres Kang Petruk. Panjenengane piyai putri sing tanggung jawabe gedhe marang kabeh para putra-putra. Nyatane kabeh putra wis pentas, nggih. Iki iso nglegake lan iso nyuwargake sing wis murut kasedan jati, nggih. Nggih. Iki wonten sing ngersake neh. Napa Mas? Mula ngersakaken eling-eling Banyumasan dipun bawani dening Mbak Eka Suranti. Oh nggih.
Menika SBA Bojo Kendal. Oh nggih, oke, ayo. Ya atur nggih. Eka lungguh kene sik. Lungguh kotak, masuk Yo kotak. ora, ning kene niku. Nggih, mriki. Monggo, ayo dibawani. Wis dadi pekareman kok. Nggih. Ra metu sewengi no di enteni. Dibawani Raden Harya Warakudara. Mas Gareng tak dapuk dadi background penari Warakudara. Nah. Merga niki bawane nyeritake tentang Raden Warakudara. Oke. Ayo. Lah nek nggih mboten gathuk. Lah kok ora gathuk? Lah wong awake lek gareng cilik metisil ngaten iki kok. Werkudara niku rak piyayene gedhe dhuwur. Iki ora Werkudara. Lah apa? Werku piye? Wong ana iki kok. Werkudara sing wis nemen kok. Raden Arya. Wah, kukune lho meneh. Kewalik kukune kudune ngono. Nah. Ayo, iki pokoke sing ora iso guyu agil iki. Mane kejeron. Werkudara. Niki sing ngersakne sinten wau? Niki sing ngersake saking SBA Bojo Kendal. Oh nggih, saking SBA Bojo Kendal menika eling-eling Banyumasan dipun aturaken ing wedal gara-gara komplit mau sore pas limbukan ki. Kowe iki ya ngapa to, Lek? Mau apa to? Ana wong joget sikile diangkat tok tinggal ngobrol. Lho lah sing ngangkon ngangkat sikil ki sapa? Oh iya ya. Wong ini jagongane dijogeti. Ya deh, jan elak. Ya. Sesuk para kadang pengrawit aja do mulih sik. Pripun? Iki sesuk sabis arep dijajakke Teguh ning Tosura kono. Ya. Rek soto. Heeh. Nyata lamun Satriyan Jod ya ora nyulek ngono kuwi to, Lek. Joget ya. Werkudara kok cenanangan ya. Sing salah ki sing jelek rai. Lah piye? Ngerti arep diculek ki raine ndo. Oh ya. Werkudara ki wonge kaku kok Ya. ora luwes kok. Ya. Satriyan Jodipati. Wah. Aku suwe-suwe iki. Kuwi ngapa kukune ugil-ugil lho? Wong kok Joget tok ditakoni ae lho. Ora lah kowe lho. lah wong nggon jembar kok. Lah nganu, nyuwun ngapunten niki kula termasuk rada tersinggung. Ngapa? Niki ngaten niki jenenge pelecehan seksual lan. Ora pelecehan iki Werkudara golek sinyal ngene iki. Lho sinyale mosok nang kene. Lho wite lho tak kene-kene ki ora entuk jebule sinyale ning ngisor. Kowe kono ning kono. Ta ning kene. Angel men. Nano. Raka. Baik, Kak. Nggih. Niki panjenengan kirim kanggo sapa? Menika kagem sedaya pandemen wayang. Ayo lanjut. Oh nggih. Mbak, tadi umpama pandemen wayang do mirsani niku ora ya. Inggih das pundi? Awake dhewe tadi. Wong edian. Ora dadi Werkudara ora paten. Piye? Kok nesu iki apa ta? Kok Werkudara sok gagar otak lho iki. Lah piye? Werkudara kok deret-deret sikile iki. Ora apa-apa kok nek lara tenan viral. Oh. Alo ora viral. Oh, namok viral. Lek, lah misale kowe tipe madhek ngono iki rak ya tenang to, Lek. Ngapa? Ora bakalan gegar otak. Lah kok iso? Ora duwe otak kok. Kuwi jero sithik ning jero. Wah, rupamu ayu. Terus? Ngapa? Terus ngapa? Aku- Ngapa? aku- Ngapa? Aku seneng ta, aku seneng. Lah kok beda piye sumbar kudune ya sing medeni. Kae aja meneh kok aku. Ha. Anu dikabrok. Wedi aku kowe. Ya. Wis ora main-main karo Eka wis aku. Aku ki mbok Eka iki. Ya bojo ya. Apa wae dipangan kok. pangan. Aja to IPS. Ora aku banyolan kuwi kok. Ya lanjut. Nano. Gedhange ki mbok uncal-uncalke. Ki lho, sing kenceng. Ora dikareti kok, Kak. Ya ditaleni nek no. Wah. Ben ora mencelat. Sik apa ana Werkudara kok digip ngene iki.
Sonone iki. Ya. Gudeg tok. Godhek kok gudheg tok. Lah niku rekne sing dadi Werkudarane niku kaya Mas Teguh ngono piyayine. Wong Teguh Arimbi kok Werkudara. Ora ngerti nek mlaku kok. Ngono seripit-seripit. Ngarani Teguh kok Werkudara wong mau jariane sikile. Ngerti godhok. Jariane sikile ngene iki. Arep diceluki Guh, Mas iki apa? Ya. Iki lho, omong ngene ya gur gudeg tok. Ya. Yo, tato iki lho, tatone iki kudune umume rak tato kala jengking, Pak. Iya. Iki gendul kecap iki lho. Aku lak penjual seafood. Lanjut. Senengane ora. Gudeg wak simbar dada. Yo, Kok Neng jepong? ndi? urung ta? Urung. Neno. Yen ngandika Arindi wong ayu dhewe. Kurang gede. Arindi. kurang gede. Arindi. Kurang gedene. Kurang gedene. Malah mecati lho. Werkudara kemlakaran. Lanjut. Gereng pindah Oh, eno. gontor. Enak, Lek. Enak. Werkudara kok keluwen. Wah, iya kene lho. Kaya repot nyekel mik. Nano. Bahasamu kirik. Ya enggak? Dasar satria prawira Rama Eling, yuk. eling kula Sing joget berdua, Mas Garing karo Pak Ika. Aku penilai kok. Ora iso arep endo. Yuk. eling kula eling Iya. gunungane Senapati. Supaya ku tambah bingung ana maning modele wong
Matur nuwun. Yah jan. Nimbali mbake kae ora gelo kok Mas Gareng. Cucuk. Tenan suarane ya elok, jogete hebat. Rupa slaga. Heeh. Swara. Wiraga, wirasa, wirama. Wirasa, wirama. Ya wiradya. Sapa kuwi? Lah jare kabeh. Ora. Kuwi tegese iki solahe ya suarane niku becik. Heeh. Becik iki sik arep ana sing mundhut ngersake lagu napa, Pak? Nggih, diaturi. Gubuk Asmara. Weh, ana sing ngersake guguk asmara. Gubuk Petro ya. Nggih, gubuk asmara diaturke. Saking sinten, Pak? Mangga niki. Bu Suminah nggih. Oke, siap. Bu Suminah. Nggih, mangga. Aku tak nyuwun karo Mbak Fahmi sik. Mriki Mbak Fahmi ayo. Mriki. Mangga. Ya Mbak Fahmi. Tinggal mriki kula entasi. Mbak Fahmi. Selamat malam Mbak Fahmi. Selamat malam Mas Petro. Nggih, sehat? Alhamdulillah sehat. Larise Fahmi wis kodang sinden serempang kowe. Sinden apa? Serempang. Kok iso? Agar nyindan mesti nggo serempang. Iya. Sinden. Oh ya Miss Universe ya. Wes. Mbak Fahmi niki wonten sing ngersake podang kuning. Oh nggih. Kula kintunke Pak Supama ing wonten Jember. Ah, nggih. Lujeng Mangga. dikatakan. Dipun bawani sik. Iki gubuke Bu Suminah lho ngesake. Nggih, nek bareng iki diaturke gubuk asmara nggih. Oh, duite 300 jaluk meneh aku. Aku tombokno. Ya diaturke sik podang kuning. Nggih. Bawani ya Mas, bawani. Nggih no dibawani. Ya Mbak, kaya ngapa suarane Mbak Fahmi? Nadyan wujude mong peksi. Ngono iki. Ya Mbak. Nadyan wujud temong peksi. Yen dandan sing glowing irunge tok. Apa yo ben? Irunge tok glowing. Lano. Lano. Harga wirut citing. Lah, Koro-koro Mas Gareng. Harga witalining. Berang
Mas. Ora ngitung Gelange anyar, Mas. ngitung wetonmu. Terus Teko lunga minggat. aja to. Nano. Wasuminggan kula Nano. golek isi podang Hiba bunga hing atiku nyanding bisa Monggo, yo langgame diaturke. Monggo. Yo, Mbak. iso awan ning omah wis ora krasa Lalu. kaluyuran anggole sing tak sayang obeng-obeng itiranganku ngeleki ora krasa iso awan nganti bengi iman yen nganti liya sing nyambang kleyang-kleyang tak salane cak ing ngepang kekecatan tak indik saka kaduman sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan Monggo mina Mas Anggit ya. Ora lanjut atiku sansaya nduru aslarani son dikatulut ing gendho wis ora krasa kaluyuran anggele sing tak sayang obeng-obeng miteragonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya sing nyambang kleyang-kleyang tak salah weco ing ngepang sarawe ngoceh dheweke ngalih pencokan lho kae tak suwun mbok aja izin podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak salah tambah manis ibu
pindho. Matur nuwun sampun dipun aturaken podhang kuning. Monggo Mbak Fahmi lenggah. Ayo, Mbak Eka kene. Kuwi. Eka sapa ki? Sing setugel no. Oh ya, ayo. Yo Mbak Eka gut-gut rene. Ayo. Iki Ngaturke gubuk asmara. Ya. Eka diskon. Nggih, niki wonten tali asih saking Ibu Suminah 300.000 rupiah. Ya. Mbak Eka, jatahmu 200. Balen iki, balen iki. Matur nuwun. Nggih, Mas Gareng. 100. Entuk balen. Ning kosek kabeh aku. Lha iki kok dilungke kok. Aku nembang Nembang aku. niki tak aturke 100, mengke nek pas irama dandu sampean kudu nirokke jogete Eka. Nek iso padha 100. Oke. Latih tari kok. Lulusan jogetku ya ta. Lulusan Semaki kok. Ben oleh Semaki iki. makam lho. Nek Yogya Semaki. SMKI. Oh, Semaki ya. Ya, ya, dibawani sik, Kak. Nyingkar nyingkur kula nyuwun sing bawa Pak Sarmadi. Ayo. Mriki Pak Sar. Wah, nek gawe story aku kangen bawa ya Mas. Ya. Ora samung story ya. Oke. Mriki Pak Sar, monggo. Kan niku. Monggo gek glinding mriki Pak Sar. Kok glinding ya. Jarikmu nggih bola apa kuwi ya? Iki jareke anyar nek bandrole. Loh, lek Ibu Sarmadi ora kok nderek. Busar karo buser. Iki jane iki jarik apa handrok? Wis ben wis spray kok. Ya, Mas. Kuwi Pak Sarmadi. Wah, nek ngemse klecam-klecem kaya ayu-ayu dhewe. Guyu karo diajari. Jebul njaluk disemak. Monggo nyingkar. Ya. Nyingkar nyingkur. Oh, jogete yen padha ditakluk sing joget kula, Pak. Oke. Lho, Dek. Tambahi meneh karo Pak Nyoto. Oke, tambahi lagu ya, Pak. Sapa jenenge mau? Wiwitane. Ben kapok. Pak Susilo. Oh, nggih. Wiwitane nyingkar nyingkur. Nena. Lincem yen kemutan. Jejer kae grogi. Lah ngapa? Tepuk taman. Iya. Mau tepuk taman. Ya. Lingsem. Mau ora ngono. Nena Lingsem yen mutan. Mbok yo nek ngagem niki dibenake sing sae to, Pak. Panjenengan Pak Guru kula lho. Kowe kok anak tiri kok lungset dhewe iki bes kamu. Ya, Iki ora usah dicekeli to, ora mabur ha. Niki Sok meneh dilakban. Tre mbledeh iki lho. Pancen angel wis sak jam ukurane wis beda. Ayo. Lelampahan Kang Kawuri. Kok bisik kok banter mentok, Kak. Judek aku. Terus piye terus kok. Lelampahan wis kawuri. Alah pinter. Ya Bu. Ora Pak Guru kok alah pintere. Ora. Ngerti diblusukke. Tresno tulus. Tresno tulus. Tulus ki anake Pak Sular. Kapur. Tulus. Nadyan. Nadyan ning gubuk asmara. Tepuk taman kagem. Ya, pripun Pak Susilo? Pripun? Ya, Mas Sarmadi. Ya. Oh, beres. Nggih, oke, beres. Ampun meneh kok capek gunung. Helm gunung kula aturi. Ya. Nggih, yo. Diatur nggih. Iki ora mung helm gunung iki nggih tuku sepeda gunung iso, Dek. Ya iya. Sampai di sepeda. Mangga, ayo. Diatur nggih. Yo, Nduk. Yuen luiwet. Ayo. Yen liwat aku Halo ele. kelingan yen tak
iki. Lah iya. Ngesti Pandowo Semarang. Piye? Yen gerakane gampang. Le cendak-cendak iki lho anyar. Lho cedak-cedak piye? Aku menyesuaikan karo dheweke. Piye to? Bingung. Kepala pundak lutut kaki mau lho. Ngene iki ditutke ora padha e. Lha ngapa ora padha wong yo duwe pundak, duwe lutut, duwe kaki lho. Lah nek tak tutke lutut kowe ning pundak iki. Lha salahe kok ora melu ning pundak. Lho pundak karo lutut padha wae kok kamu ya. Wah kamu. Mosok ora nek bedane. Ya gak lanjut. Saya tak jengkal wae. Ya. Tetepan sadroning tataku saya marang aku kowe dadi karepku marang leren ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken gubuk asmara. Ayo jatahku kene. Piye? Jare kok niroke joget. Lho ora padha kok. Ra iso wong nggon lutut pundak kaki mau ora padha kok. Lho yen padha jenenge fotokopi. Lah terus piye? Lho ki joget ya sak pokoke sing penting ki pas. Jatah 100 kuwi. Heeh. Digawa sing bawa wisan. Oh go sarmadi. Nggih. Wah, tajir iki. Oh, kekrek wae. Ben, Iki wae ya, jole ya. Ya. Lah apa iki? Lah apa iki? Ora kowe kuwi, aku wis diparingi Pak Susilo. Wah sajake gemain. Mbak Dita ayo rene Mbak Dita. Ayo. Mriki. Aku sudah duduk ya. Duduk situ sik. Iki mau Deket. ngersake caping gunung. Nggih, bar iki diaturke caping gunung. Ayo Mbak Dita rene. Rene maka. Mentaram, yo, turun. Yo. Aku arep ngatur lagon Banyuwangen wulan andung-andung. Nah. Sing nembang gen Mbak Dita Intawati. Ya, ayo. Wah, oleh kepet-kepet yo rasa kaya Diparingi Pak Susilo Sudarman. piye? Diparingi karo Pak Sus. Nggih, ayo aku tanggung jawab no. Apa? Lah ya kuwi ketoke gawene wis napa. Aku jawab kuwi no, nanggunge ya sapa bareng-bareng kok. Yo diaturke. Dibawani sik. Maka Mambiat mayone man. Nah, terus engko bablas wulan andung-andung. Nggih, yo. Yo Mbak Dita. Mambiat mayone man. Nenono. Suwarane gandeng belam biangan. Suarane keneng belam biangan ya. Apa, Man? Kupingku bosok. Keneng apa to? Lho kok mau ngomong Mas kanggo ngrangin. Kowe ngerti-ngerti bengok. Mosok enggak kok kencan ya ora. Ora ngono aku lek ngematke iki lho, ndelok teguh ning ndi bocah iki mau. Iya. Ngitung nang-nangan. Anae. Nyaram biai. Urung. Kowe nyawamu wis sumuk kowe. Ana wong kendangan ditut karo joget kok mandeg sak gon-gon mangsamu. Oh, kalah to kowe. Oh, sorry Mek. Aku kan karo wong kalah wedi aku. Nah, nekat kok wong kalah. Nusantara
lor lan kidul ya Mbak. Lor lan kidul halah sanggar. Ketoke dalange karo pengendange style berarti padha kalah. Yo. Hang kaliwat liwat belambiangan Belambiangan teh yo. Belambiangan. Yo. Belambiangan Yo. aja takon senang susah kang disangga Tanah India. Kumbel yaring Kumbel yaring. Yuk. Taman Sari Nusantara. Monggo. Ulan andung-andung. Teater ki. Yuk. Le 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 la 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 le. Yo. sing endang elak ora ngilang-ilange imbuh tangan bobor ya. Utere uteke iki ya sik main. Sik normal. Nggih, wis diaturke ulah andung-andung. Yo Camping Gunung, Mbak Eka Suranti karo Mbak Eka Palang Sangit, ayo jemput kene berdua. Oke. Ayo kayaknya. Ayo. Ayo. Mangga kaya apa? Wis to. Dibaleni wae. Tak populerke panjenengan. Dijenglengke sing jengleng Mas Gareng, sing jengleng ning tengah. Oh, klik. Wah. Mang pilih sapa sik Mas Gareng? Piye? Urut tuwa. Aku tuwa. Oke, aku seneng sing tuwa. Ngarep apa mburi? Ngendi-ngendi waton kowe gelem. Walah.
Wong kok le rahap men. Lah aku ki wong ora tau ngarani. Oh, alah. Mau sesuk dilantik sampean sih. Apa? Keamanan. Oh lah. Yo diaturke sik, monggo. Ya Pak Eka. Nano. Saben wengi nyawang Kula kentunaken kagem Mas Agil kangge tampa gelo. Ah iya. Ya. Kenang Yo. Oi. Masalah Lek kayak gini gare kok bablas munggah piye ya Allah Lek masa ning dhuwur ya Allah Ngapa tak ngapa? Lale gare iki jengleng ngumpul bablas wis selat Lek balik Lek Ora balik to? ora balik Lek balik anakmu karo bojomu Lek Rasane neng alangkung liwang-liwung. Weh, wis arep pamit iki. Pamit piye? Wong nang ngisor ora munggul di sawang dhuwur. Lah mau sampean selat rana Sok maneh kan. Sok mau kuwi. Yo. Mosok pas garang pada netekek. Tekek piye to kowe iki? Ora. Wong Sukmo. Sukmo. Oh ya wah. Maka yo Mbak Genti, Mbak Eka cilik. Oper sing dijembeng kono Lek Ganti aku. Jenggleng kok jembeng. Jembleng. Yo. Ayo Kara enak kowe. ayo Seh, saru. Urung. Surung. Alah. Garenge kok dolop. Yen Yo, nenen. sida ora. Yen memajang mong karo janur kuning. Yo. Masuk dalam basiran. Komandan telepon saya ambil alih. Cocok aku. Ora agar basa ngono-ngono kuwi anake tegese ketrima iki. komandan kelepon nih Lagi ngangok Pak De. Iki Yes, Ben. multi talent saya tadi. Heeh, yo. bisa mentel nih Yo, gareng loreng. Kembang. Ya, Mbak Eka. Semangat. Ketak belang. Barisan duduk kembali. Duduk. Komandan yang perintah duduk. Apa-apa nek gawan kok manut ya lah itu. Lagi iki lho aku dinut karo wong iki lagi iki. Ya. Anak kowe karo aku ra manut. Iki anakmu sing nomor 1 ta, De? Sing Yo. Eka cilik. Pacitan sarwi jenang. Yo. Hai. Anake. Nganggo ngene. Wes, kok ora nyawa. Wah, mang tok pisan kok. Panas. Yo. Panas. Udan. Hop, parian sik. Yo, Mbak Dar sini. Halo, halo. Ya, Mbak Dar. Duduk tanah
Duduk tanah. Nggo gawe sumur. Go gawe sumur. Ibu Suminah. Ibu Suminah. Mugi panjang umur. Amin, amin. 100.000 kanggo Mbak Darsini. Oke. Ayo, enggak Mas Gareng niki. Oke. Nah, Terima kasih, terima kasih. Mbak Darsini. Oke. Yo. Yo jejere. Halo. Ana gabah Ana gabah diwadahi tampah. diwadahi tampah. Ibu Suminah. Ibu Suminah. Rezekine melimpah. Amin. Elok tenan jan. Dungane basa sing hebat-hebat. 100.000 kagem Mbak Fahmi. Ya. Oke. Enggak Mas Gareng. Lho, iki aku meseng terke. Mbak Fahmi iki. Oh, alah. Kene mikir tak cekeli. Yo jejere Mbak Fahmi. Ana nene oh. Gorang gareng. Gorang gareng. Gorang gareng. Kali. Sing nganggo loreng. Pak De gareng. Dalam. Jangan marah seperti ini. Iya, Dek. Aku Nggih, matut sama turun. kamu. Wong aku ya padamu yen mbok kongkon. Mbak Suci mau wis. Mbak Suci. Hebat. Maka bar Mbak Suci siapa? Iki 100 Mbak Suci. Ya Mas. Ngelongke dhewe ora iso, Pak. Ora tekan. Yo, yo. Oh, nggo olahraga Anu deh. nene oh. Bikin mlaku ki aku wis tekan Solo 3 lho iki. Ayo semangat Le, totalitas Le, totalitas. Ki ora total iki aku wah metune kok. Yo, Mbak. Nah. Ta. Eh. Ora nesu to. Oh, teno kon ngeterke tok ora tau dinehi. Kancane kon medun kok nesu. Anu neno. Oh, edan. Bilani. Ya, Suci, kono. Iya, Mbak Dita. Anu nene oh. Tampah, Tambah cacahe telu. cacahe 3. Bu Suminah, Bu Suminah. mugi sehat selalu. Amin. Ndi? Nah, yo, Mbak Ririn. Mbak Ririn sik. Oh, Mbak Eka anu Mbak Eka Suranti sik. Anu neno. Sega goreng, Kok goreng. ngombene susu. Ngombene susu. Gareng. Mas Gareng Kaya ngombe susu. kaya apa? Gareng senengane susu. Ya. Ah, 100. Pada Mas. esuk kok 100.000. si Nah. Dita. Ya. Mbak Eka sik. Iki masih bar-barian Mbak Eka. kok. Barbarian aku. Oh, iya. Aku ini berarti. ngono kok ya dikek taman bareng ngopo. Ora ke ngalang. Le Gareng, terima kasih. Pak Gareng nek omah ora tau olahraga. Aku rumangsaku ning kene kaya Sopi ya. Kamu baik sekali, terima kasih. Yo, Mbak Ririn. Aku baik sekali enggak pernah dinehi. Inilah nanti. Oh iya, Nah, neno, ya Mbak Ririn. Ririn. Tuku rantang. Tuku rantang. Sakjangane. Sakjangane. Sing nonton wayang. Sing nonton wayang. Kathah rezekine. Amin. Ki Mbak Ririn karo Mbak Dita jatahe. Ha, ayo. Saiki Mas Gareng. Aku. Ha. Hihi. Lho entuk to? Nyatus aku urung. Gak mesti saya akeh kok ya, Dik. Hah? Mbok saya akeh wong keri kok ya. Tuku tahu Tuku tahu. diwadahi sarung. Diwadahi sarung. Mas Bayu, Mas Bayu. aku durung. Lah wong parikan we urung kok. Lah wong urung parikan kok nembung. Oh, parian sih. Oh nggih no. Kalian sih. Tahu Tahu. cacahe sejinah. Sejinah. Mugi rahayu Mugi rahayu. Bu Suminah. Asmane iki Bu Suminah. Dudu Ibu Rahayu Suminah. Mugi rahayu kupinge bosok. Rahayu sapa? Mugi rahayu Ibu Suminah. Lah iya. Ibu Suminah. Asmane iki Bu Suminah kok dadake Ibu Suminah ki anake Bu Rahayu. Golek duit tak dulek-ulek iki. Contohe kaya Eka iki lho. Nanti Iki cilik iki lho. Ya parikan Kak. Anu neno. Kanggo Bu Suminah. Anggo Bu Suminah. Nggih. Menyang Mekah. Menyang Mekah. Terus kowe tak go contoh lho ora ngisin-isin aku. Menyang Mekah kok terus mencap-mencep. Betul. Ayo. Anu menyang Mekah. Menyang Mekah. Lewate Solo. Lewati Solo. Ibu Suminah. Ibu Suminah. Panjang yuswa. Cetha lugas ya 100. Ah, Ya kan 100. nggih. Oh ngono lho Mas. Langsung to. Parikan
SPA sing apik lah ya entuk ngene iki. Sejina. Sejina. Dudu siji. Dudu siji. Bu Suminah kula mboten dikeki. Wah, nesu. Ya Bu Suminah terus nyauri. Nah, nyari piye? Tuku tongseng. Tuku tongseng. Terus tuku semur. Tuku semur. Gareng. Gareng. Ala syukur. Ya ora ya. Gak Mas. Kudu disyukur. Aku ento. Yo Mbak Eka, nano. Pengestune. Ngapa kuwi? Eka ki anggere ana wong lanang nggo dhuwit kok mripate. Kuwi jenenge normal. Ngene iki nek disimpen ning jero kene kan ya keringetan. Aku ora kaya liyane. Yo, nano. Panas sudan aling-aling. Ngopo kowe iki? Kowe rambekmu kok ora marem to? Iya. Nano. Miso wae ya Kak. Miso wae caping gunung ngelayang. Mane. Ladian padang sarta Bablak tanggap. Baik Kasuranti langgame engko dangdute Parang Sangit.
Terima kasih, matur nuwun. Nggih, wis diaturke caping gunung pundutan saking Ibu Suminah. Mugi damel renaning penggalih. Mbak Suci, Mbak Ririn yo berdua padha tulung agunge kene jumeneng. Iki sing tak andani ya iki. Maka ayo aja nglokro kaya Sentoloyo. Yen ngono kowe kebatut kudu. Aja nglokro kaya Sentoloyo. Yen ngono kowe kebatut kudu. Sentoloyo sapi amrih goyang. nyuwun legon Blitar nggih matur iki. Tulung iki cah Tulung Agung kon nyanyi Blitar. Ya cedhak kok ya Oh cedhak ya. Tulung Agung Kediri Blitar. Nggih niki ana sing ngersake. Nggih, maka yo diaturke sik. Engko langgame Mbak Suci terus kok digawe Rama jaranan sing nembang Mbak Ririn. Nggih. Pengen Maka jaranan wedok. iya Mbak diaturke buka celuk. Maka Blitar kota cilik kang kawentar eti peni gunung kelut sing ayom sing semangat, Bu. Leleng. Blitar sama jenengan tegempar peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpan ayune sang nata Majapahit ana candhi penataran. Blitar
Nggih. Mengko iki mau ngaturi Blitar. Nggih. Terus dijaranke. Nggih. Iki jaran wedok entuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah matur nuwun. Celenge ya entuk, alhamdulillah. Celenge. Jaran iki mesti karo celeng. Celeng, Pak D, celeng. Ah diarani celeng ra apa-apa sing entuk nyatus. Nggih. Alhamdulillah jenenge rezeki ora kena pinaya napa. Nggih, lenggah malih Pak Ririn, Mbak. Enggak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim. Langsung ayo. Rasa umpak. Tombo hati kulino ing warnane ingkang dirin maca Quran samanane kabeh pindho salat sunat lakonana kabeh telu wong kang salat kadya kaca kabeh sate turut kang ingkang luwe kabeh limo dikelani ingkang suwe Mas Gareng, sawetawis atur panglipur mesti kathah kalepatan nyuwun gunge samudra pangangsami. Mila sabibareng ringgitan mugi Mas Eko Purnomo, Mbak Dewi Taryanti Utami pikantuk wahyu jodoh. Amin. Semanten ugi Bu Suminah, Bapak Mardiono, Ibu Giem, Bapak Haji Agus Sabari kang ramanipun Mbak Dewi. Nggih. Tuwin Ibu Hajah Sukarti ing saking Jagakarsa. Nggih. Ugi pinaringana wilujeng niring sambikala Mas Gareng. Boten langkung masyarakat ing Kepoh mriki Nggih. mugi sayuk rukun tentrem ayem kalis ing rubeda gudha rencana saha lelara. Amin. Monggo nutuke laku. Monggo. Selamat bertemu kembali di lain kesempatan. Nggih. 24. Insyaallah. Muga-muga. Ayo elek donga elek. Muga-muga berhasil. Oh berhasil ora menang. Yo nutuke laku.